Iki ngapa? Biasa nglobi tante-tanteku yang cantik iki lho. Oh, alah tak kira ngopo. Arisan apa piye Mas? Penutupan. Kadang nggih. Soteng ya Mas ya? Campur sari pulok gayang kene ya Dik ya. Pak Supri wis ngae ku, Mas. Pak Supri.
Sembah nuwun ayah nggih. Alhamdulillah. Ayo to. Jan iki penglaris muga-muga berkah barokah. Amin. Doane pokoknya sing apik-apik. Sing apik. Jos. Iya. Tenan. Mau wis bisnismu wis. Hah? Bisnis. Wes. Oh, wis rampung. Aku sudah mendapatkan member gaya amat. Anu piye ya? Customer. Customer. Kenalan. Oh, kenalan. Iya, iya, iya. Yuk lanjut sik sayang. Dudukku. Wasik. Alhamdulillah kompak ya Mas. Nek latihan dene ngendi to? Pamundutanipun Bapak Supriyanto. Nggih. Oh, monggo ingkang badhe pemanasan goyang kula aturi tindak mriki. Yuk. Cahyo. Asik. Monggo seluruh tim. Mas. Urip. Mas Budi CS. Asik. Weh. Oh ya ya. Manis sedek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku Pak Supri ya Ganteng mas sampeyan pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng masuk ta aduh dek gulane semua kowe wong manis dasare sapa ya ora apa-apa oke iresa aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare pra sojo ayo disesekne mas asik yo saya muda goyang jempol boleh Pak Supriyanto monggo goyang jempol juga ibu nggih yo manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngumpuli madu kaya bisa rontoke jantungku yo Sampai pancen ganteng tambah
dasare prasaja monggo Bu asik Katur Bapak, matur sembah nuwun mudah-mudahan berkenan di hati. Monggo. Loh. Ibu, monggo. Ayo yo. Wadino. Sujiati. Ambu seliramu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu iki jeragane bose Pertamina. Anje, sampun mengko wae. Wen ben ngisi matur Pak. Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku karena Gustiku seliramu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi aku ora bisa lali mong seliramu pepujan ning ati
Sujiati. Seliramu sing tak tresno suweke wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara tak kenal ke bosnya yo tak kenal maka tak Kamplang. sayang Oh tak sayang. yuk Sendiko dawuh lah Kak. kok penak kowe. Lanjutkan. Bos. Bos. Niki bos-bosnya yang mana lagi yang dereng wong nggih siap mugi berkah. Ki niki anu Dik dilo meneh. Oke, matur sembah nuwun. Nggih. Bosnya niki lagu apa, Bos? Garwane wong liya nggih. Oh nggih Asik. siap. Ibu, Oh, aku nggih. di sini aja Pak No. Dik Minul, Judulnya Hawanya vokal. enakan di sini kok. Bos Giarno mengke Deket sama ditenggo ibu tuh lagune. hawanya adem. Bos Giarno ditenggo mengke dahar nggih, dahar Nah, dulu. nggih, Ibu, niki Om Wagino. Niki anu Dik Sujiati. Nggih. Wagino Wibowo. Bos, apa nada Asik. to? Mana? Ibunya aja dulu Pak Bos, Wagino. niki jauh-jauh dari Bandung. Jeh. Selamat sore, lagunya apa Bos? Mohon izin. Oh, mau dangdut boleh. Pak Wagino. Mau lagu Pasundan boleh. Maaf ya. Ibunya mau ngasih dulu. Ya. Lagu Padang boleh. Boleh. Padang bulan penek no. Sini Pak Wagino. Nah, salaman sama Ibu dulu. Bu, Calim. Iya. Makasih. Pak Supri. Ya, makasih, Calim. Bu. Salim. Gah, aku Salim rada birune. Orang ngono Pak Wagino. Aku di sini sama deket sama Ibu aja. Bodo amat. Hawanya adem. Ini Bos dari Bandung Ibu. dulu dipertanyakan lagunya apa? Pak Mohon Wagino izin. sama bapaknya, aku sama ibunya. Iya. Lagu Pasundan boleh. Oke, Oh boleh, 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 boleh. Dengan ibu siapa? Bu, bu. Bu. Tuker dulu Pak Wagino. Hitung dulu. Tuker dulu. Oh boleh, boleh, Oke, boleh sini siap. bu. Oke, boleh, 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 boleh. Ya Allah, bapak kelar cah. Oke sih. Ya Allah, Gusti Pangeran. Heru. Neng apa sliramu teko Tinggalanku. tinggal aku kaya tanpa guna atiku enak neraka Gustiku nyuwun ngapura Dek Nol, dalam tetap yang swasta yang laku ya toh? Sing pundi Bu Agus? Yo, hai. Oh ya tenang Bunda, kita amankan. Bisa ya saudara. Nirane kowe ya. Dasar tino malam minggu oh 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 oh
Fales pasti aku. Dasar Tino malam minggu. Oh, onde mande wa anggo. Oh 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 Yo. oh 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 wangi koyo lilo. Tonggo teparungan Bunda Agus sudah. Bunda Satria monggo Bunda. Gue Baji semuanya monggo. Yuk, Cahyo Muda. Asal. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu Asik. Mama Damar, Bunda Satria, Ayah Okta, sambat karo Bunda Agus, tak suwun rino lan wengi. Pak De Supono. Asik. Gusti didapeti sak pananggonmu bali iso kumpul kaya ing uni. Sayang muda udah cahaya monggo. Ojo lali pawelenku Yo, oh, boleh joget monggo yo, ben rame yo, ben rame. Bunda Okta yo, satu ayo Bunda Okta boleh yo. nganti saelengmu. Yo iya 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 Bunda Cahya.
Ampun, Ibu siapa tadi Bu Cahya? Berdua. Yo. Ayo no. Mas Yandi yang dari Kebon Jeruk beserta Ibu. Di sana no. Yang badhe HE boleh loh ini loh. Koyo berarti video klipnya kudu ngalamun bareng ya. Kurang happy, lagi kurang happy. Ya Allah niki enten lagu malih mboten. Lagune napa malih? Si kucing nggih. Heeh, langsung labas nggih. Ya. Kaya asik yo.
tang menting tanpa turu atiku tansah klisian Yo asik buka sumati putih warna dengki lancet kuning aku mengkini rumah saku tetno karo mila-mili kalimu tansah ngece sing Ojo ngalamun ae lagune wis ganti happy jek ngalamun ya Mbak. So Ayo. Riko Yo Bunda Okta dek kono dek. Bunda Okta. Lah iku Apa Ibu? Yang ngersane? Isen jroning pawon. Yo. Sing kudu taat kaya Monggo Pak. Mas aku udah tarono. yo
kanggo